Putra Jaksana malah ora absen-absen ah. Riyandi Mustofa ning ngarep ambrekaton. Riyandi Mustofa Riyandi Mustofa Riyandi Mustofa Riyandi Mustofa Riyandi Mustofa Riyandi Mustofa nasib sing lagi dia ngalami cerita masalah cinta senang tapi mung sementara. Febri Apiani wong loro wis padha seneng mung angel kenang wong tuane miminur karena prestasi lan materi seneng angel arep dadi sawiji miminur tapi bukti nok Eka Mas Dian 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 maning nok Eka Mas Dian nok Eka padingin nok Eka Mas Dian Febri Apiani langgan lawas Febri Apiani Sumber Wijaya aduh Febri batin
suwu Nok Eka Mimita